Halo Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkile Mas, urek-urek gundang lagi, oke. Satu set sound system, spek mening, kok tak review yo. Pes we nyampo telus pes. Bro, telus. Iya bro, ready. Mixernya M32R. Bisa pes we yo. Iso. Kayak gue tak reviewnya ya lur, kayak penampakannya kayak Mbah Sengok, kayak Boke, Abang Ireng, kayak middle build up lur 10 jutaan wis oleh. Oke, tak review kalem-kalem, simaan sampai habis ya, ojo lali di share videonya, sing rung subscribe dan subscribe, ojo lali di like, di komen, sing elek-elek ya rapopo, api alhamdulillah di dongakne ya beneran. Oke, lanjut Mas. Lanjut Mas. Posisine udan nih arep cek sound. Aku wis koyo yup-yupan kene, iki boke. Iki bok mbiyen sing digawe Topas, terus akhirnya enggak sido dikirim rene. Perbandingannya 1:1 iki bolo. Jadi speke mending. 10 midule 8 bender ya. Penampakane ngene. Hitam terus di nganu merah, corak merah apik ya. Speakernya panggah DR Carbon X ragemen-gemen iki bolo, spek larang. Carbon X regane 6 juta punjul kabeh 8. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8 ini pesennya rolas cuma ditoto wolu middle malah piro 16 apa piro oh kaya middle malah 16 ben banter ora mek ngandalne sap tok jarene pas lab ultimate regane 10 jutaan wis penak pol engko tak cek sone tak videone yo. Oke, papat penamakannya bagus ganteng. Gak perlu diragukan bolo penampakannya mapik. Ini spek 16 ohm jadi read power. Ini iki jek petang ohm temune per channel. Oke. Iki datane. Ultimate 110. Frekuensi range 60 sampai 19 kHz itu 16 ohm. 350 watt. Iki dispersion 80 kali 10, beratnya mek 31 kilo enteng pol penak wis 1 plus 2 min nah wis ngono iya iya true berarti podo. Oke lor, penampakan apik yo, middle apik iki sing papat ra dipasang soalnya nggone kebek. Mixer M32 harga siapa ya abang ireng ya mau mending nah, manage mixer ini saya kira regane 45 jutaan wes ready kayak Mbak Sengok setting manajemennya spek tertingginya pas lebo loh Dante GT4800 jadi Dante ini menganyar buat buka jadi foto ini benernya nganunya frekuensi limit tangga sembarang kali rekompres ke sembarang kalau kabel lanjut ini kebuse ini powernya selikurannya full 21 in, full selikurannya full MC 20.000 siji loro telu salah ora ditoto. Middle enak 16 ben banter. Sape karo middle akeh middle. Oh, bolo. Oke, guys. Mangane semongko. Ben rodok lunyu tangkeme. Telu. Labang. Tuku sak genset pisan. Genset 25 kVA. Dinyo bau enak lor ini lirih, rosa yang tak lut wingi terus ajo lali irit
spirit pol. Urek-urek gundang lagi. Iki middle-nya sudah dipasang enak 6 karo 4 karo loro, berarti middle-nya sudah dipasang 8. Sape mek enak rolas. Ngono lur. Tuku ya akeh middle-nya karo sape ben banter middle-mu. Jarene. Wah. Mixer-nya baru ya. Cek crash kinyis-kinyis. Pas. Jumper itu. Duh. Tak jalu itu loh. Sengko power, sengko manajemen, no. Endang. Yang dua ri MC 10.000. Di stereo. Oh stereo. Karena ni mas. Tak tapuk cangkemmu mang, tenan. Aku langgari. Bila buat no manajemen kabeh lho pas ben balap panel enak UPS pas harga sih apik mas aku abang polisi abang harga sih ireng ganteng panel sawangi pantes no. Terus tempat oke lanjut golek wayah wis muni ya lur. Aku arep nyoteng kok ngarep kondisine hujan soalnya hujan. Middle tok berarti entek wis 120 juta bolo. 120 juta, sitok 10 juta kuwi. Sape iki kurang lebih 9 juta sampai 9,5. 3,5 9,000 ping 12, 9 ping 10 wis 90 juta. 90 juta karo 18 100 berarti 208 juta. Oke, 208 juta karo powernya 18 jutaan loro. Berarti 36. 208 kalau 36. 208 e karo 3 290. 6 karo 8. 6 karo 8 piro? 6 karo 8 iki 14 290 304 juta 304 juta belum termasuk kabel-kabel. Kabel iki perkiraan 5.000. Ora sampai ding, Bu. Bu hawo kabel ra roh. Nol lah masalah kabel. Kabel piromong 200 300 4 juta gaya 310 wis mixere 45 355 wih akeh lur pokoknya akeh entek wis aja diterokne berat niku manajemen rong ketong 12 juta 310 320 juta. Wah. Akeh. Hah? Apa? Iki no nang menu. Linknya pitu. Nek-nek ini renek frekuensi itu walu APF output link delay output delay kompresor limiter ini fear bypass output gain. Golek isek ya kono. Oke, unjul. Power kabeh 5 berarti ya 8 tambah 8 nah 200 320
tambah 18 300 38 kok akeh ya ya sekitar 350 urung oleh mixer 400 juta sak mixer sak kabel-kabel wis pasti wis raruh pokoke gambarane ngono wis aku kon hitung-hitung goblok pol lur sik bolo setting manajemen sik golek-golek engko lanjut lek wis muni oke lanjut njut Mas ngene lanjut cek sound yo udan terus aku payungan pas berat nggak apa payungan iso pilek oke lanjut video cek sound. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.